Mbak Ri kok buahannya ra gampang kusut ya. Serutine halus lho, motifnya kok apik hazo ngono. Kene tuku jilbab berdasarkan nyaman nomor 1, rego nomor 2, Azrina Piyayi. Salah Kashmir. Sing model sudah ditunggu-tunggu ya ta. Banyak orang le karena apa, modelnya kekinian, tidak lekang oleh yang namanya waktu le. Apik ra, ora mung kuwi mburine mewah ra, nganggo apa payet double ngarep mburi ya ta. Mbak, warnane kok apik-apik ngono ta. Nek kowe pilih ndi? Sing tak nggo jenenge warnane Amira. Nah, sing iki jenenge warnane Safa. Jenenge apa, Mbak? Produknya Azrina Piyayi, aja salah. Salah Kashmir. Aku nganti keliru ya. Soalnya akeh banget 3 layer, tapi semua ada kelebihannya masing-masing. Iki Kashmir. Deleng-eleng jenenge Azrina Kashmir. Nah ya